Anak iki dipinterke. Nggih. Aku kan anakmu kan ya sekolah. Sekolah no. Eh, sekolah ben apa? Ya ben padha karo kanca-kancane. Lho. Kok sekolah kok sekolah kok gen padha karo kanca-kancane. Nggih, Pak. Kula niku mboten maksa lare-lare kok, pinter arepe, ora pinter ora masalah. Sing penting sugih. Ngono. Sik, sik. Nggih, Pak Bu nggih. Kula dongake mugi-mugi sedaya sugih Allahumma. Amin. Oh gak, maksudnya dengan pinter, dengan kemampuannya, dengan skillnya akhirnya nyambut gawe iso nglumpukne duit, akhirnya dadi Dadi wong sugih. Ora mesti. Tanggoku ki pinter ya gak sugih belas. Kowe ki ngerti sing bobol ATM, kae wong pinter-pinter lho, Mas. Iya, wong bobol ATM kae wong pinter. Wong pinter kan nek gak pinter mesti kesetrum ndase kae. Kae nyatane yo gak sugih-sugih ya ta. Bocah pinter sok ben dadi dokter. Ora kabeh dokter pinter. Kok sik ta, kok sik. Iki kok apa-apa kok sarwa disalahke to? Lho, salah no, Pak. Lah nek ora pinter ya ora bakal dadi dokter to ya, wong kuwi melalui proses beberapa apa pendidikan kok. Lah nyatane wong kula mbuktekno dhewe nek pancene pinter, nyapa aku mriksakno anakku kok ditakoni. Sakit apa, Pak? Lah aku ngerti, nyapa tak gorene. Iya ta? Hehehe. Kudune wong pinter, aku lagi gendong anakku ngono. Ini kena malaria lho ngono. Oh, iki tetanus lho ngono. Ya jenenge prosedure kesehatan ki nek jenenge dokter iki diperiksa dulu lagi ngerti penyakite. Apa diperiksa ya gak nyenengke belas. Kok gak nyenengke? Anakku gur ditul tul. Sudah ndak apa-apa ini ngono lho. Lah wong ora kulakan mbok ditutul roto. Pendapat dokter saya sangat setuju karena kambing itu memang mengandung kolesterol. Bener, betul kuwi. Lah sampean ya padha karo doktere. Lah kok iso? Loh, kambing ket biyen ki mengandung cempe. Oh, kambing kok mengandung kolesterol ki lho. Orang hidup tuh perlu mencontoh filosofi yang satu ini. Ada tiga filosofi yang bisa kita ambil dari nama-nama setan. Lho, wis setan, setan. Kok iso setan tok gawa rene iki? Ya wis pas, Mas, nek setan ngomong setan ki ya wis pas. Maksudnya jangan tai ngono, Mas. Iki kan ambil filosofinya. Dari sisi baiknya. Sisi baiknya. Mengambil filosofi dari sisi baiknya setan. Setan. Apa wae? Ada tuyul, ada kuntilanak, Terus? Dan pocong. Kaping 4 kudu wekdal ingkang luwih. Kaping 5 direwangi ingkang suwe. Sakabeh saka bisa lakoni. Insyaallah ta'ala ijabahi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam, Cak Yuda. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng dalu, Mas Bayu. Alhamdulillah, Cak Yuda, kula panjenengan saged sowan mriki. Nyambung tali silaturahim nggih, Cak Yuda. Saestu alhamdulillah wa syukurillah ngagungaken asmanipun Gusti Allah. Dene dalu punika panjenengan lan kula saged sowan wonten Pondok Pesantren Gontor ingkang hebat luar biasa dalam rangka satu abad Pondok Pesantren Gontor. Hebat, hebat, Mas. Kula gadah pantun, Mas. Apa pantunnya dari Mas Yuda? Menyang Babat numpak sepeda motor. Transit Lamongan bablas Jakarta. Terus? Selamat satu abad Pondok Pesantren Darussalam Gontor, semoga jaya sepanjang masa. Amin ya rabbal alamin. Luar biasa wonten tetembungan. Menapa, Mas? Hidup dengan ilmu akan mudah. Hidup dengan seni akan indah. Hidup dengan agama akan terarah dan barokah. Amin. Insya Allah Pondok Pesantren Gontor siap menjawab tantangan zaman, mencetak generasi muda masa depan yang tidak hanya berkualitas dan berdaya saing, tapi juga berilmu, beriman, dan berakhlakul karimah. Tepuk tangan untuk Pondok Pesantren Gontor. Leres. Hebat, hebat. Kula percaya, Mas, yen to Pondok Pesantren Gontor akan lebih maju karena saat ini terdiri ada 12 kampus putra dan 8 kampus putri. Dari Sabang sampai Merauke. Dalam pembelajaran kita sehari-hari menggunakan bahasa Arab dan bahasa Inggris, tidak diterjemahkan lho niku. Weh, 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 weh. Pamriye ben kulino dan untuk menghadapi tantangan zaman ke depan, Mas Yudo. Leres, malah keporo dalam 100 tahun Pondok Pesantren Gontor menika sudah mencetak generasi-generasi yang hebat loh, Mas Bayu. Oh, ngeten. Kathah sanget tokoh-tokoh nasional itu yang lahir dari Pondok Gontor sini. Kados to? Salah setunggalipun nggih menika Almarfurlah Kiai Haji Hasyim Musadi, mantan Ketua Umum PBNU. Leres. Panjenenganipun Profesor Dr. Din Samsudin, Ketua Umum Muhammadiyah. Malah keporo budayawan kondang, seniman kondang Nusantara, panjenenganipun MH Ainun Najib, Cak Cak Nun. Nun, lahir dari Pondok Gontor mriki. Luar biasa. Wis, Kebanggaan tersendiri, Mas Yudo. Nggih, seneng Mergo kula. lulusan Gontor kuwi ora bakal ngisin-isinke ning masyarakat. Saestu. Lho, ngaten. Kepara bisa dadi patuladan yen cah nom-noman ya dadi bocah nom sing kena kanggo contoh nom-noman liyane sing di luar pondok. Leres. Lho niku. Milanipun Pondok Pesantren Gontor menika saestu hebat luar biasa, malah kepara dalu punika kula panjenengan yektosipun lak namung ngalap berkah to, Mas Bayu. Betul, Ngalap leres. berkah dumateng sedaya para alim ulama, para kiai, ugi takdim lan sungkem kula dumateng para kiai, alim ulama, para pengasuh pondok, para ustad ustadzah, santri sedayanipun, mugi-mugi barokahi gesang panjenengan lan kula. Amin, amin, amin. Tur niki ngeten, Mas, ini saya bisa matur ini panggung yang luar biasa. Leres. Panjenengan pirsa to, panjenenganing pimpinan pondok wiwit njenengan Bapak Kiai Haji Hasan Abdullah Sahal anggenipun lenggah kalian para pamriksa niku kabeh mung semende ana ngersane Gusti kang nyipta jagat. Leres. Lenggahe ana Ibu Pertiwi, pepayone amung Bapa Akasa. Ning nyatane dalu menika dipun paringi tingkas ora udan, tegese kabul sing dadi pandongane Allahumma Amin. Wah, hebat. Dawuhipun para alim ulama, dawuhipun para pinisepuh, dongane wong 40 padha karo dongane wali, Wali siji. siji. Sing rawuh sak menten kathahe pun wali pinten ingkang dongane pahargyan kelenggan dalu punika. Betul. Saestu luar biasa berkah saestu, Mas Bayu. Tur ya ora mung bengi iki kok, Mas. Ora mung dalu menika. Pripun? Rangkaian-rangkaian kegiatan menika kathah sanget. Mengko terakhir tanggal 20 September. Lho, isih wonten reuni akbar dan dialog tokoh alumni Gontor Putra. Lho, niki ngeten sing kula pikajengaken 100 Pripun, Mas? abad utawa 1 tahun Gontor niki, 1 abad niki sing entuk rejeki ora mung dalang yaga sinden karo pelawak. Ning para bakul-bakul ya kelarisan kabeh, ketumrapan rejeki kabeh. Lho, nggih ta? Perekonomian berjalan, UMKM mlampah, dulur-dulur pedagang, dulur-dulur sedayanipun mengais rejeki di Pondok Pesantren Gontor. Niku hikmah utawa barokah ingkang luar biasa lho, Mas Bayu. Leres, leres. Napa melih wong panjenengan lan kula menika kan duweni kewajiban setunggal. Tolabul iki nyapet to, kowe iki kok ganggu ae. Mboten, mesti rencana niki dijak omong mboten, nek gak tak mantuk. Lah, sampean ki rene iki arep omong apa arep nyapa? Lah piye, kadung go cangkem e. Mbok dijak omong iya ta ora ngono. Lah, nek pengen ngomong ya monggo, ndang ngomong, digawe kesempatan gitu, Mas Bayu. Nggih, Kok kaya aku dikira epeh ora menehi kesempatan ning gone awakmu. Lah ngoten to, Mas Bayu. Wilujeng dalu, Cak Komet. Wilujeng dalu, Mas Bayu. Kabaripun sehat ta? Alhamdulillah sehat. Nggih. Cak Yuda, Dawuh, Mas Bayu. Dalam acara 100 tahun Pondok Gontor niki. Para panitia pun ngerancang acara yang luar biasa. Sayek saeka praya, Mas. Semangat. Kekompakan kelihatan. Nggih, kompak saestu, semangat saestu, napa melih menyambut panjenengan saha rombongan kanca-kanca abdi digelar daharan sak monten kathahipun. Niku berkah kangge kula. Mas, Cak Komet. Nggih. Nggih. Ah, nderek remen, Mas Bayu. Dumugi mriki rak nggih wilujeng ta? Wilujeng. Nggih. Alhamdulillah. Cak Yuda, Dawuh, Mas Bayu. dimulai Nggih. tanggal 31 Mei sampai 28 Juni. Leres. Niku wonten Super Kopas 100 tahun Gontor. Terus tanggal 6 Juni wayang kulit. 8 Juni tablik akbar. Wah, jeng ben. Oh. 20 tekan 22 Juni Forbis. Nasional Economic Summit and Expo 2026. Nggih. 20 sampai 21 Juni Sarasehan Kiai Pesantren Nasional. Oh, niku oke banget niki Wah, acara. wah. Padat ning tidak mengurangi rasa hormat, ning nyatane sedaya para tamu lenggah mirsani pagelaran wayang kanthi nikmat tur ya memperhatikan pegelaran dalu punika. Leres, Cak Wah, Komet. wah. Nggih. Tak nggih sehat ta? Sehat, Mas Bayu. Nggih, Mas sampean. Kok nesu? Alah, Kok ora urung nesu? yo ngono, Adik. Ah, wong ki ora oleh nesu. Mbok Inauloha Mas Sobirin wong sabar. Kekasih Gusti. Lah, ngono kan ya paham to kowe Lah, iki. nek kok iya beda kasih kok. Becik ketitik. Ala ketara. Lah, apal no kowe kowe. Ing ngarsa, Sung tulodo ing madya, mangun karso. Tut wuri. Handayani. Paham ngono kowe. Maksudnya Bono Caraka. Data sawala tak kepruk bata bongko. Kok nesu. Nek ape Kok omong, nesu. Teng ngajenging para alim, para Iki ulama para alim aja ulama, nesu. para Sing pini jelas sepuh. to wong sing nanggape pondok kok. Sivitas akademika, Lah. ilmu pendidikan ki kudu dijaga. Awake dhewe iki sowan ning ndi papan nggawa empan, iso mapakne ning gone awake dhewe, kok omong sak omong kok iso iki lho. Ora seneng aku. Karepku ki ngene lho. Piye nek arep ngomong dikai kesempatan nggih, Mas? Nggih, karepe pripun? Monggo. Karepe pripun? Lah, Nek Pak ngomong. Yudo ditangkleti kathah, kula nggih ditangkleti kathah. Oh, Lah, ngaten. lah, trimo kok sehat. Lah, nek ora sehat mosok tekan kene. Ya sekarang nek ngene iki sotipip sehat. Positif. Positif kok sotipip. Oh, alah, dadi sing ku takon kurang akeh. Nggih no. Oh, nggih. Ngeten, Cak Komet. Nggih, Mas. Panjenengan kula rawuh saking dalem pundi daleme? Saking Bojonegoro. Cobi Bojonegoro dugi Ponorogo medale pundi mawon, Mas, sebutke wis. Nggih. Oh, Kathah anu, niku. Bojonegoro ngidul Ngawi. Nggih, terus Ngawi kula terus Mospati, terus teng ngriku setengah jam. Wong terus Mospati nika anu gorang-gareng, terus iki sing guyu di sopir-sopir. Piye ta? Piye ta? Iki lho kok gak jelas. Jare njaluk ditakoni sing dawa. Jenengane termasuk ate berbobot ngoten lho, Mas. Dadi Oh, nyuwun pertanyaan sing berbobot, Mas. Nggih. Oh, ngene. alah, nggih. Mas Komet, kaya kernet. Saking pundi panjenengan? Saking Bojonegoro. Wah, ngliwat Magetan kalau wau. Nggih. Ngertos Gunung Lawu. Oh, ngertos. Bobote Gunung Lawu piro, Mas? Lah, terus enek Berbobot lho ki pertanyaanku. Nyun sewu, mriki wonten timbangan gunung. Berbobot kok terus bobote gunung. Lah, ngewohke to, Mas, nggih ta? Aku ki repot tenan. Panjenengan kalih kula kedah pripun nek ngaten? Nggih. Ngeten iki lho, berarti termasuk sampean-sampean ki menyepelekan apa yang sampean lihat. Lho, Lho, kok aku ki nek ditakoki akeh-akeh terus gak iso jawab ngono. Ning pondok pesantren Gontor ki tak buktekno, Mas. Nek sampean karo aku panggah isih cerdas aku. Lho lho lho, kok modelmu kok mlete terus sombong ki lho. Lah, kene ditakoki sehat, Mas Komet. Lah, kene duwewu aku gur sehat tok iki. Hazel. Mbok yo sing dawa, sing penak omong-omongan, takoki kok perjalanan ngliwat endi ae. Aku iki kernet apa pelawak dene? Mboten, aja nesu. Ya wis, nek pancen panjenengan gen lega ya monggo. Atur Ah. salam dhisik. Atur salam. Ayo ketet Nggih. mekaten to. Salam. Salam ki sunah sing ngucapke. Lah, Nggih. Ning wajib kanggo sing jawab. Ayo no. Eh, ana salam sing gak wajib dijawab. Napa? Salam imam karo makmum pas atahiyat akhir. Assalamualaikum, masuk makmum. Waalaikumsalam. Ayo bro, selfie. Lho. Lah ya aku tau tak jawab didoni. Kabeh iki ana trap-trapane. Ana trap-trapane. Lah, kula kan teng pinggire sing ngarep dhewe kae. Nang gurine pas. Ngarep dhewe imam. Kudu. Lho. Arep dhewe sing mimpin salat ke jenenge imam. Oh, kemeruh Mbah Kabit nggonku kae. Lho, lah ya Mbah Kabit kuwi dadi imam. Ora. Imam ki biasanya pinggirku, nak ngarep kae Mbah Kabit. Salam ngono. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Mbah. Ngono. Oh, sing nasar iki kowe kok ayo ngaturke salam sing apik, cah kok baguse kaya ngene. Gak seneng aku lho. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Wah, Suarane gawedi, Elok. Mas. Mas. Alhamdulillahirabbil alamin. Bocah kaya nyambik lho kok iso. Wis guyu ki lho, wis dirungokke tenanan kok. Ya iya, aku ora ganggu lho, Ki. Ganteng-ganteng no delokne nyambik. Bismillah. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Salatu wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Salatu wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nyuwun sewu, Bapak Ibu, niki teng pondok ampun cengengesan nggih. Dadi dijawab salam kula. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Salatu wassalamu alaikum Mas, mas, warahmatullahi. Mas, mas, mas. Iki lho, iki lho. Wis sampean arep mukadimah ta? Nggih. Iki ora mukadimah lho. Lah napa? Iki mukok-mukok jenenge ngene iki. Iki Mukadimahmu ki lho piye? Salam kok mulek. Mulek kae iki lho. Kudune kan assalatu wassalamu ala asrofil anbiya. Waduh, kurang ambiak berarti iki. Pabyak apa? Ngambyak untukmu kuwi kok iso kurang ngambyak, kurang ngambyak. Alon-alon piye, Mas? Mau? Assalatu wassalamu ala asrofil Aku anbiya. Tanggap pondok lah ngapal seminggu. Nah, mulane kudu hati-hati. Assalatu wassalam Ala, eh ala. Assalamualaikum. Alah, alah, alah. Kok iso Wis dang anu ngene lho. Salatu wassalamu ala asrofil anbiya wal mursalin. Ah. Sayyidina wa maulana Muhammadin Nah. wa ala alihi washabihi ajmain, amma ba'd. Wah, hebat, hebat. Elak. Pertama-tama sebelum yang kedua, Lho, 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 he, he, he. Piye to? Kok pertama-tama Kok pertama sebelum sebelum yang kedua, gitu? maksudnya piye? Maksudmu lho. Nah, yang pertama ya saurunge loro to, Mas. Lah iya, heeh, Ya, nggih. bener. Pertama-tama saya mengucapkan terima kasih. Apa wis dikeki? Dereng. Eh, sambutan kok nyauti wong iki lho. Lah niki takok. Lah aku kan yo cedakmu mbok Anggapan penonton sing ganggu, dadi aja direken. Aja mbok reken. Ngono. Tidak, eh. Pada malam hari ini Bocah apa kuwi? Anggere nek lampu iki jenenge bengi. Malam wis ngerti kabeh. Kok iso iki piye? Malam iki wis ngerti nek malam. Nyapa mbok genahne, mbok jelasne? Saya di sini. Alah, apa dikira wong semene iki mripate wuta kabeh genah ngerti nek awakmu ning kono kok. Kaget aku. Mbok kira nang alun-alun. Wis ngerti kabeh nek ning kene. Aduh, aduh, repot. Karepku ki sambutan. Lo pengen sambutan to? Yo yo kok iso. Yo ndang kok iso. Dalam Dungane. rangka donga. Donga apa? Lho, piye to? Lah teng pondok ndonga padha karo nguyahi segara no. Dongakne kanggo Pondok Gontor kene iki lho. Gak. Kok iso gak piye to? Lah napa mandi wong mriki kathah para yai kok. Lho, nek sampean donga diamini wong semene akeh kuwi insyaallah mandi. Mandi nggih? Mandi no. Mandi. Lah nek kula ndonga diamini tiyang kathah mandi. Mandi. Muga-muga iso tuku mobil neh. Lho lah gak amin. Ketoke kok gak. Ketoke kok gak ikhlas aku. Lah dongamu ki kanggo kepentingan pribadimu lho. Gak oleh. Donga kanggo Pondok Gontor kene. Lah, kamu supaya Pondok Gontor kene iki maju iki dikapakne ngono lho. Maju disurung. Ya. Aduh, aduh, repot musuh cak. Ngene ngene. Pripun? Supaya Pondok Gontor iki saya dhuwur. Lah kuwi lho dikapakne. Dikapakne. Saya nambahi. Lah saya dhuwur ngene iki ditingkat malih. Nggih ta? Maksudnya ben apik, ben apik. Dicet. Cet. Pi. Tenan. Ngeten lho, cak ngomongan gak nyambung lho, Mas. Nyambung lho, Mas. Nyambungmu ki lho nggon di. Paling ora ya awakmu kan sebagai orang tua. Wis Oh ya anggur ya. Orang tua ya. Gak karepe ki wong tua sing wis duwe keluarga, wis duwe keturunan anak. Ya. Nek pengen mondokke putrane, Nek. Golek pondok sing berkualitas, Berkualitas. Golek pondok sing bener-bener hebat didelok saka bagaimana pondok itu neng gone Pondok Gontor supaya anaknya dadi anak sing cerdas, anak sing pinter. Ngono lho, duwe anak ki didongakne anake pinter. Disekolahke, dipondokke ten mriki. Nah. Nek reguler niku wiwit saka kelas 7 nganti kelas 12. Nek intensif saka kuwi mung 4 tahun ana pondok ditempuh 4 tahun. Oh, ngono. Sampeyan nek nggih gadah putra ta, Mas? Ya duwe ta? Pinten? Lah papat. Wah, Sekolah no kabeh. Ya sekolahne kabeh. Pinter-pinter no. Ya pinter to, wong dongane wong tuwa ki supaya anake pinter. Oh. Wong tuwa dongane muga-muga anakku pinter. Lah Lah, putrane nggih di sekolahne dhuwur. Lah iya no, wong ya ben anu kudu dadi wong sing hebat, wong sing pinter. Heeh. Lah kok padha bangga-bangga to? Piye nek ra bangga wong duwe anak pinter kok? Anak pinter kok ora bangga. Nih, kula ngomong mboten sekedar Sik, omong. sik, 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 Ini ada melalui survei. Surveimu ki lho Kok melalui apa? survei-survei sing Sampeyan piye? nyekolah anak pinter, getun sok ben. Kok iso getun? Wis to, percaya aku. Aku ki melalui survei BMKG. Lho, lho, sik ta. Alah. Kuwi ra ngurusi perkara gempa. Niku. Ah, piye piye piye? LSI, Lembaga Survei Indonesia. Lah, itu sudah melalui survei. Piye kuwi? Anak itu paling tidak, kalau menurut saya, paling tidak punya tiga. Oh, duwe Loro anak. ta? Tiga. Loro sesuai program pemerintah. Nah, itu kabeh. kalau program pemerintah. Keluarga bercelana kuwi. Berencana. Masa direncana nek gak katokan pre panggah dadi to kok iso. Iya. Lah iya, sing anak kudu Duwe telu, minimal harus tiga. Kok bisa, Mas? Karena tujuannya sekolah dipinterno anak iki mau sing loro, satu dan nomor dua. Nomor tiga ki goblok ae. Gak usah dipinter. Kuwi jenenge ya pilih kasih no. Ban cinde, ban silakan. Sebagai orang kowe. tua tidak boleh pilih kasih, semua harus mendapatkan cinta kasih yang sama, tresno sing padha. Nggih, nek ini ada penjelasannya. Alasane. Alasannya ngeten deh, Mas. Nek sing di sekolah ki kabeh ya ta. Heh. Pinter kabeh, sukses kabeh. Heh. Kamangka awake dhewe wong tuwek ki saya tuwek saya pikun. Ya ta, nek wis menginjak 70 ke atas no wis tolah-toleh karek wong loro dhewe ya ra. Nek sekolah pinter anak-anake kuwi berhasil nang kono dadi guru Nang Jakarta. Nang Jakarta dadi pegawai pajak, polisi nang Surabaya. Karek dhewe nang omah tolah, toleh ya ra. Dhewe ra ono sing ngopeni awake dhewe. Lah terus nek digoblokne sitok. Goblokne siji lah kuwi sing gak dadi bapa nang omah nunggoni awake dhewe. Ngono. Sing ngopeni. Sing ngopeni. Oh, lah dulurmu pira ta, Met? Telu, Mas. Lah sing siji nang ndi? Siji nang pajak nang gone Surabaya. Sing nomor loro. Dadi pegawai BUMN Jakarta. Lah sing nang omah. Aku. Berarti sing digoblokne kowe. Oh Kowe iya. sing goblok. Oh, sing keri ning omah dheke kok. Sing Nek omah kowe. digoblokne dheke. Sing goblok kowe berarti. Wah, berarti wah lagi kroso. Berarti aku. Kok Berarti aku. wong duwe program dhewe kok ora iso ngrasake. Anak ki dipinterke. Nggih. Aku kan anakmu kan ya sekolah. Sekolah no. Lah sekolah ben apa? Ya ben padha karo kanca-kancane. Lho. Wong sekolah kok sekolah kok gen padha karo kanca-kancane. Nggih, Pak. Kula niku mboten maksa lare-lare kok, pinter arepe, ora pinter ora masalah. Sing penting sugih. Ngono. Wis. Nggih, Pak Bu nggih. Kula dongake mugi-mugi sedaya sugih Allahumma. Amin. Oh gak, maksudnya dengan pinter, dengan kemampuannya, dengan skillnya akhirnya nyambut gawe iso nglumpukne duit, akhirnya dadi Dadi wong sugih. Ora mesti. Tanggoku ki pinter ya gak sugih belas. Kowe ki ngerti sing bobol ATM, kae wong pinter-pinter lho, Mas. Iya, wong bobol ATM kae wong pinter. Wong pinter kan nek gak pinter mesti kesetrum ndase kae. Kae nyatane yo gak sugih-sugih ya ta. Oh iya. Sing penting ki sugih. Lah tapi kan nuwun sewu, Mas Bayu, nggih. Nggih. Ana tembange kuno jaman biyen kan ana tembang kuno. Piye? Bocah pinter besok dadi dokter. Tumpakane motor helikopter. Pura bangga wong pinter dadi dokter numpake helikopter. Lah Lah, sampean sing gak pengalaman. Kok ngelokke gak pengalaman? Bocah pinter sok ben dadi Dokter. Ora kabeh dokter pinter. Kok sik ta, kok sik. Iki kok apa-apa kok sarwa disalahke to. Lho salah no, Pak. Lah nek ora pinter ya ora bakal dadi dokter to ya, wong kuwi melalui proses beberapa apa pendidikan kok. Lah nyatane wong kula mbuktekno dhewe nek pancene pinter nyapa aku mriksakno anakku kok ditakoni. Sakit apa, Pak? Lah aku ngerti nyapa tak gorene. Iya ta? Hehehe. Kudune wong pinter, aku lagi gendong anakku ngono. Ini kena malaria lho ngono. Oh, iki titanes lho ngono. Ya jenenge prosedure kesehatan ki nek jenenge dokter iki diperiksa dulu lagi ngerti penyakite. Apa diperiksa ya gak nyenengke belas. Kok gak nyenengke? Anakku gur ditul tul, sudah ndak apa-apa ini ngono lho. Lah wong ora kulakan mbok ditutul roto. Dadi kan awake dhewe iki puas ngono lho. Maksudnya ditutul pindho ki dokter wis bisa anu Iku dinggo mendiagnosa. ngecek detak jantung, kecepatane pira, ngono. Lho, Jenengan kok ketoke mbantu dokter. Wong dokter mari ngono terus ngomong, "Ndak apa-apa, Pak, ini ringan, cukup dirawat jalan aja." Loh, aku yo nesu no sebagai bapak. Lah kok nesu? Lah dirawat ning dalan ya nek nek kendaraan. Lah enek kendaraan piye? Alah Gusti, cah kok goblok ora umum lho. Lho, dokter ngono. Karepe dirawat jalan kuwi ya, Mas Komet. Nggih. Kuwi nek ngrawat karo mlaku. Apa iso? Masang infus, muntal pil. Ayo, Dek, ayo, Dek. Dek. Ayo, ayo kok kamu kok gerak terus ta ya? Ora iso lho, Mas. Ya aja kaget, Mas Yuda. Nggih. Sedulure dhek rak telu to. Nggih. Dhek rak sing nomor 3. Lah niku kok Aja kaget. Aja kaget. Kene lho, Met, sing dikarepne rawat ora rawat jalan ki awakmu gak nginep ngono. Lah aku nginep ya apa kenal, wong kenal ora kok nginep lho. Lah nek kuwi nggone keluarga aku nginep. Rawate ki lho karo mlaku. Ora iso. Ora oleh nginep kowe. Ya yo ora kenal ya ora nginep. Rawat jalan iki tegese ora diinepke ning rumah sakite kuwi, ora kon turu ning rumah sakite kono. Ning dalem kok doktere ngawat-awati saka kadohan. Ngono lho. Oh ngono. Heeh. Ya apa ora dipasang CCTV? Ha terus doktere ngomong piye meneh? Heh? Doktere ngomong piye meneh? Aku mari ngono periksa. Nggih. Apa kowe? Lah kok iso kemeruh to? Kok dokter kok kemeruh, pancen dokter ki ya ngerti. Nah, ini Bapak usianya berapa? 40, Pak. Bapak suka makan kambing? Ya. Nggak boleh, Pak. Loh, kok gak oleh wong aku tuku-tuku dhewe ya. Enggak begitu. Maksudnya dokter ki kok ora ngono. Ora kok yo aku ngerti nek kuwi dhuwit-dhuwitmu dhewe lah tuku-tuku dhewe aku ki ngerti. Loh, tak suwampet pisan ning suwe-suwe. Suwenenge. Nesu aku ki nesu. Aku ki nesu. Ayo ngomongnya terus ngene kok. Nih. Nggak boleh, Pak. Itu anu kambing mengandung kolesterol ngono. Lah betul, nggih ta, Mas Ayo Bayu, no nggih. genah no. Saya Yen ora cocok. kuat ya sirahe ngelu wong mengandung kolesterol kok. Pendapat dokter saya sangat setuju karena kambing itu memang mengandung kolesterol. Bener betul kuwi. Lah sampean ya padha karo doktere. Lah kok iso? Loh, kambing ket biyen ki mengandung cempe. Oh, kambing kok mengandung kolesterol ki lho. Lah nek takon kolesterol metu pira, Lek? Kalih lanang karo wedok. Enggak, maksudnya bener ya ta. Iya. Nek kambing kuwi mengandung cempe bener. Iya lah, iya. Maksudnya cempe ki lho karo kambing mengandung kolesterol. Oh, berarti putune kambing. Berarti putune kambing ki jenenge kolesterol. Daging kambing Iya, iki lho. kuwi ana kandungane. Nek makan banyak itu nanti bisa kena kolesterol, Kolesterol. Akhirnya darah tinggi terus stroke. Berarti kakean daging. Iya. Lah macan kan bendino panganane daging kok ya ora stroke. Ya ora? Wong nek ra pengalaman, wong nek ra pengalaman, menungso nek kakean mangan daging stroke. Stroke. Macan ke kakean mangan daging, stroke parah, Mas Malan. Tandane kuwi ngeyel maido kuwi. Macan ke stroke malah parah. Kok iso parah ya? Mlakune ngantek ngene lho, Mas. Coba nek ora aku kan mangan, dek iso mlaku. Sikil gandeng Ngadeg kae ngene. ngadeg gandeng dhek kolesterol, pokoke mangan Akhirnya daging ngene. mlakune brangkang. Brangkang-brangkang ke Pomo parah ke stroke. Macan mlakune ngadeg no paling enek macan tos. Eh. Kok iso? Wah, Aja padu, senengane. aja padu. Boten, nggih. Rasa udur. Filosofi yang baik untuk Pondok Pesantren Gontor sedikit kata mutiara kanggo sampean. Nggih. Angsal ta, Mas? Monggo. Boleh, asal, boleh. asal, boleh. Nggih, saya mboten atekis kula kok gurui napa kula keminter nggih pangapunten Awit. ingkang kathah. Ning saderengipun Nggih. filosofi menika dereng nate ditemukan di mana-mana. Weh, Lah, temuan baru. Urung ditemukan arep mbok omongne iki lho. Eh, lah ya iki aja golek kok. Oh. Kono yang duwadak. Iya. Nggih. Jadi ndak usah, orang hidup tuh perlu mencontoh filosofi yang satu ini. Ada tiga filosofi yang bisa kita ambil dari nama-nama setan. Lho, wis setan, setan. Kok iso setan tok gawa rene iki? Ya wis pas, Mas, nek setan ngomong setan ki ya wis pas. Maksudnya jangan tai ngono, Mas, iki kan ambil filosofinya. Dari sisi baiknya. Sisi baiknya. Mengambil filosofi dari sisi baiknya setan. Setan. Apa wae? Ada tuyul, ada kuntilanak, Terus dan pocong. Weh. Yang pertama filosofi tuyul. Yang pertama setan-setan gundul. Heeh. Nek gak gundul aja dadi setan. Alah alah iki lho Kok setan? bangsa. Setan gundul utawa tuyul. Tuyul. Mengandung filosofi bahwa marilah kita hidup mandiri, iso golek duit mulai sejak kecil. Lah ngono lho. Oh iya. Kuwi Oh, iya. filosofi. Kabeh iki ana sisi baik, ana sisi buruknya. Sisi baik. Tinggal bagaimana kita melihat. Mensikapi, Iya. nggih. Sejak dini, sejak kecil bisa Wis. mencari uang sendiri, Iya. berdikari atau mandiri. Mandiri. Hebat kuwi nek tuyul. Yang kedua ada kuntilanak. Filosofinya apa nek kuntilanak? Filosofinya kita harus meniru bahwa dalam keadaan seneng maupun susah tetap guyu. Oh iya. Iya. Tetep ketok bahagia. Bahagia. Oke. Wah. Filosofinya masuk, Mas. Nggih, Tenan. masuk. Hebat tenan. Terus sekarang terakhir pocong. Pocong. Pocong mengajarkan kita semua untuk hidup selalu sederhana. Artinya pocong kuwi ket biyen mulai biyen ngantek saiki kan nganggone putih, gak nganggo rena giwang ya gak gawe. Sampeyan tau tuh man oh, pocong kok nganggo merah putih ngono apa mana? Apa Enggak. nganggo batik ngono kan ya gak Enggak. putih. Aku Iya, petuk ngono ya. Hah iki neh. Oh iya. Oh. Mengajarkan tentang Kesederhanaan. kesederhanaan walaupun banyak pakaian, tapi pakaian yang terakhir tetap, Ya, tetep pocong. Pocong. Hebat, hebat, Hebat. hebat, Nggih, hebat, nggih, hebat. nggih. Pun, Nggih. Nek. Apa ngapa nek? Pun. Tok empun ki apa? Lah modelmu kaya arek ngomong ngene mau. Mboten. Ya nek wis ayo sakniki diselingi tetembangan. Oke. Oke, siap. Niki kula tak ngaturake lagu yang bernapaskan agama Islam, judulipun Pepeling. Nggih. Kula nyuwun tulung ingkang bawa didum Cak Yuda kalih Cak Komet. Siap. Nggih. Ayo sakniki kula dipun tinting dandang gula panjenengan ingkang bawani Cak Yuda. Nggih. Ngagem cakepan rukun Islam saged. Oh, siap. Nggih. Dalu menika ibu-ibu waranggana anggenipun tetembangan kalih lenggah wae. Ora Siap, kudu nggih. jumeneng. Mboten sah, Nggih. pun. Ora jumeneng. Yo saiki bagiane Cak Yuda karo Cak Komet. Siap, nggih. Mangga. Mangga dipun aturaken. Rukun Islam. Suarane sae wonten bebingah Rp50.000. Matur suwun Mas Nggih. Bayu, barokah. Ngene lho po enake. Ya ampun tenan. Ngono kok pas sing aku gak iso to. Kang lima puniki. Swantenipun hebat, monggo menika wonten Suwun, Rp50.000. Mas Bayu. Nggih, jan awak nek bejo ora kaya awak. Mas Bayu dono weweh ya. Iya. Ah, Mangga. Katindakno mring para sama. Anu nanu. Nano nano. Ah, Alah apa lho? alah alah alah. Kuwi Cak Yuda. Bagianku. Aja padha ditinggalke. Swantenipun sae, monggo wonten bebingah Suwun Mas 50.000. Bayu, matur nuwun. Gentos Cak Komet, Ayo. monggo. Ayo kok. Iya cah kita. Kata-katanya ini lah. Mbah kok iso takok ngono lho coba. Kata-katanya apa? Rukun. Rukun ra rukun karepmu. Kok sih? Kok rukun ra rukun karepmu ki lho, lambemu ki lho jebles ae. Rukun Islam puniku. Nah, ayo. Suaraku ya. Lah alah. Apik suarane, apik kok ya. Lagi. Rukun Islam puniku. Swantenipun sae Cak Komet. Sae. Nggih, dilajengke lanjut. Yo, sat. Weh, lho. Entang kok nganggo kok. Oh, anek popone yo. Iki lho rencana ki lho wis iki lho wis. Iki lho rencana. Sahadate. Sahadate kang angka siji. Suarane hebat, larase pleng. Alhamdulillah. Lanjut. Ayo. Lah ndi? Ora pane, kono wis 150 Adek. Urung iki lho lagi iki lho jan. Ora kudu ya. Ndang kono. Kang angka 2 salat. Monggo Cak Yuda mriki wonten bebingah. Lah nuwun Mas Bayu. Lah kuwi ijek. Ijek akeh lha kuwi lho ning tasik akeh kok. Lah ya lah kuwi ijek no. Dene Dene. Kang katelu. Pengen ora? Ramadan ngono ayo. Yo. Oh, bayi mau warai. Ora ora. Dintekke sisan, ayo. Eh, Ramadan apa dintekne? Ora, tegese tembange niku dirampungke. Ayo. Ramadan nindakake poso Papat ya. Papat ya. Yakat. Yak yakat. Ping 5. Ping 5 munggah haji. Nggih, terus Apik apik. Rukun Islam sampurna, ayo. Rukun Islam. Rukun Islam sampurna. Alhamdulillah. Luar luar luar. Hebat, tembangnya ya luar biasa, suarane ya apik. Nggih. Monggo ayo dilajengke sik langgame monggo. Nggih. Oh, lah kok getun ah. Diaturke tembange pepiling Bu Konseluk saka sapa? Saking Mbak Fahmi mengko nglerek. Nggih, jejere-jejere ngono. Nggih, monggo. Ya Mbak Fahmi, monggo. Yen wancine tansah dielingke, wis wancine padha nindakake, adan wis kumandhang wayahe sembahyang, netapi wajib dawuhe Pangeran. Salat dadi cagake agama, limang wektu kudu tansah dijaga kanthi istiqomah lan sing tumakninah, luwih sampurna yen berjamaah. Hormat asar, salat sayang ningatake tidak mungkar, maghrib lan isya jangkepe, prayogane ditambah salat. Yo, jejere. Krono iku perintah agama, ngelingono ning donya mung sedelo, sabar lan tawakal. Iki apa seger ya? Yo. Pengen besok munggah swarga. Monggo kur sedaya. Monggo. Yo. Yen wancine tansah dielingke, wis wancine padha nindakake, adan wis kumandhang wayahe sembahyang, netapi wajib dawuhe Pangeran, salat dadi cagake agama, limang wektu kudu tansah dijaga kanthi istiqomah lan sing tumakninah, luwih sampurna yen berjamaah. Subuh, zuhur lan asar. Salat sayakti ngadohke tidak mungkar. Maghrib lan isya jangkepe. Prayogane ditambah salat sunahe. Aja sembrono iku perintah agama, ngelingono ning donya mung sedelo, sabar lan tawakal pasrah sing kuwasa, yen kepengin besok munggah swarga. Mas Yuda, Nggih. Wonten Pondok Gontor menika wonten Gambiastor. Gambia Store menika menyediakan semua kebutuhan keseharian. Nggih, wonten pujasera, wonten ATK utawi wonten fashion niku hasil saking para santri sedaya. Nggih. Terus UMKM Gontor iki wonten. Wujudipun menapa Amides nika Gontor niku kaya mineral nika. Oh, nggih. Niku wujud menapa saking Amides. Produk air mineral. Nggih, itu ada distributor dan bisa dipasarkan untuk umum. Oh, untuk umum. Lajeng Hisanah Gontor Madu, dadi wonten produk madunipun. Nggih. Nalika semanten kula wis diparingi madune, Mas. Wah, kula malah Hebat dereng. tenan. Kula dereng. Oh, ya dereng. Dereng. Nggih. Terus Hisanah Gontor bakre terus kangge roti. Kangge roti. Terus wonten malih Latansa Store. Menika meliputi wonten sport, wonten ATK, wonten apotek. Lho, niku. Nggih. Dadi mriki niku ya ana pelatihane, Mas, anu Mas Yuda. Nggih. Berarti mboten mondok. Teng mriki niku langsung usaha ngono, dodolan. Lho, Oh, ora. sik, Neng iya. kene iki mondok, tolabul ilmi, golek ngilmu, tapi juga diajarkan bagaimana kita berwiraswasta. Ben duwe keterampilan. Duwe keterampilan. Jadi keluar dari pondok sini bisa bermanfaat untuk masyarakat. Bakul roti. Ngono. Apa kok bakul roti piye kowe iki? Keluar dari sini Ya bisa bermanfaat kanggo Nggih, masyarakat. utawa upama dodolan ya dodolan sing halal. Tur dasare mriki sampun wonten Universitas Darussalam Gontor utawi Unida, Mas Yuda. Nggih. Prioritas ini tahun ini Fakultas Kedokteran. Tur dasare pun terakreditasi unggul. Lho wis kuwi. Wah. Arep kurang kepiye saiki? Ayo. Pun Ngono kok lengkap. ngelokke nek jare dokter ora pinter, nyatane kene iki lho wis terakreditasi unggul pisan. Dokter kene. Lho, kok dokter kene neng ndi wae, nek jenenge dokter ki ya padha wae. Terus wonten malih Gas Gontor Auto Service niku untuk bengkel mobil dan kendaraan. Lho. Kuwi. Bengkel. Otomotif ngantos dugi bengkel nggih wonten. Nggih wonten. Super lengkap. Super. Leres. Mulane pun pas pun trep nek gadah putra dipondokke utawa sinau belajar wonten Pondok Pesantren Gontor, wis apa kuwi wis pas ya, Mas Komet. Anakku tak pondokno rene ae. Ya iya ya kudu ngono, anakku ya tak pondokke mrene. Loro karo kayak kene. Heeh, lah terus kowe? Heh? Kowe gak sida enek sing mbok goblok nih. Gak. Jadi Lah, ngapa kok ora sida? bangku kaya aku. Ya ora kok ya. Ngono kok. Mulane nuwun sewu, nek jeneng awake dhewe belajar dengan sinau kan bisa merubah kehidupan. Awit nuwun sewu, roda kehidupan niku lak berputar gitu, Mas Bayu. Leres. Roda itu berputar loh, Mas Komet. Ya ning ora kabeh. Lho, kok ora kabeh piye, wong roda itu berputar. Lah, ban serep kae ya ora. Kae ban serep ya nenggon meneng. Enggak, sing tak karepne iki roda dunia iki lho, roda dunia. Dunya ki nek rodane ta, Mas? Lho iki wah, kuwi nek kadung roda dunya bocor piye kuwi? Piye ta? Maksudnya? Sik ta. Bayangno aku angen-angenku kok tuh. Badhe nambalne roda dunya. Ora kok secara fisik wujud Aja ban iki ora. Aja mbok pangan tah ngono kuwi lho, Mas Komet. Sing tak karepne wong urip ning alam donya ki kan wang sinawang. Nggih. Kowe nyawang aku nyawang kowe, ngono lho. Oh. Piye? Kok terus meneng tok piye? Lah terus Malah iki mbok sawang tak culek sampean mripat. nyawang aku nyawang kowe. Tak culek mripatku lho kok iso. Kok keliru ae. Maksud iki kadang kala awakmu ki sok ning ngisor, sok ning dhuwur. Oh lah ngono kan kadang-kadang pancen iya. Aku iki sering dhuwur aku. Ya aja sok ning loteng terus, ya sok ning ngisor. Engko nek ning omah tingkat dhuwur ya ora iso ngerti sing ning ngisor iki kepiye, ngono no carane. Nggih, selamat, selamat, selamat. Kok iso cengengesan rumangsaku. Ayo sik, malik pelok, malik pelok. Nggih. Aku tak nyuwun anu dipun sekaraken Dandang Gula Nyidam Sari. Nggih. Nyidam Sari. Ditepungke, Mas Yuda. Nggih. Waranggono ditepungke mboko siji. Wah. Ayo wah, sampean kenalan saka kono ya ora apa-apa. Komplit. Nggih. Nuwun pangapunten wiwit saking ingkang mepet Tengen kula paski mepet debok. ingkang Ayo. mepet gedebok. Ah. Nggih, nyuwun pangapunten mboten ngirangi subasita lan trapsila nderek pitepangan nggih, Mbak, nggih. Nggih, Mas Yuda. Paring asma Mbak sinten? Kula Ayu. Saking Madiun. Biasanya sampean kok gak ngono to, Mas? Lah, piye ta? Nganggo lagu. Coba coba piye? Lah, nek gawe lagu piye ta? Lagu piye? Wong Lagu seni piye? ora budaya. Oh, nggih, ya dimaafkan, dimaafkan. Lali apa piye? Sing maksudmu piye ngono lho? Lho, nganggo lagu dadi awake dhewe iki wong seni, jare hidup dengan seni akan indah. Ya coba jajal. Oh, dadi kowe. anu tahu situasi. Oh, iki neng nggon wayangan kudu nganggo seni. Betul, Mas Wah. Bayu. Nggih. Dadi Mbok cobi Coba jajal awakmu sing paham. Coba. Coba ditonyoni. Lagi contoni. Contoni nggih. Tonyone Oh, ini remuk lho. aboh kabeh. Coba Monggo. diperhatikan nggih. Iya. Nggih. Mas, kendange, Mas. Yen Nggih. Yo kendange. Kendange kon ngapakne? didol. Alah alah. Iri. Ora. Oh, Piye? iri. Iramane apa? Dangdut. Nggih, Dangdut, pop, rock, blues. Tak dangdut dah. Oh ya. Ya. Iya. Yuk, mulai. Yang ini siapa namanya? Dek. Namaku Gile. Diah Ayu. Pancene ngepasno tempo tadi. Kuwi nek gak ngerti, oh jenenge Wardi. Ya iramane rada dicepetne sithik, tempone rada. Ya no, ya. Iya. Coba, coba, coba. Yang ini siapa namanya? Kecepetan, kecepetan, kecepetan. Kowe mangsuli yo kena kecontalan no. Ngene lho, sakmene lepas. Mana? Eh, kendange, Mas. Yo. Ben bingung. Iso Ya. no. Pos. Ah, cah tuwek ora iso. Ah, kamu sih ketuwen. Urung muni barang kowe lagi arep ah barang kowe. Ayo. Sowi. Gagu. Yo. Yang ini namanya siapa, Dik? Nama aku Loh, penak Diah ta? Ayu Kusumaning Tyas lho. Lah. Mbak Ayu. Iya. Rumahnya di mana, Dik? Medion anake Pak Yogi. Rumah Alah, saya. Ben kono lho. Kose ta. Mas, apa Sing mangsuli iki ben kene. Apa dhewe iki wis ngerti, tok-toke gak ngerti ngono lho, tak tuapok, tak suweki raiku. Raimu. Engko tang lali ngono lho sampean iki. Ayo. Mbak Ayu, rumahnya di mana? Rumah saya di kota Madiun. Oh. Apa kamu sekarang masih sekolah, Dek? Iya, aku hari ini masih kuliah. Kamu semester berapa sekarang? Wes sampai subuh. Aku masih semester 2. Oh, kowe Kang. Empun. Lho lho lho. Kok Empun piye to? Isih terus. Sebelah. Apa iki piye? Sebelah. Sebelahe jejere. Sebelahe kok tak Mateke. wawat. Ampun. Ya. Untuk yang ini. Terus jejere. Geser lagi. Namanya siapa? Yo. Aku Iya. namanya Dini Wahyu. Lah kon di? Lho lho. Lah wong kowe tekon kok ndi piye? Dilagok. Dilagokke kok kondi? Kondi. Kamu Nah, asal dari mana? Nah ngono lho. Asalku Iya, Dek. dari kota Nganjuk. Oh, Nganjuk. Terima kasih. Terus lanjut geser. Ngerotok-ngerok. Yang ini siapa namanya? Dek, semangat. Heh. Ayo kamu cekok ki lho. Lah kayak Jawa apa ora kae? Piye lah piye? Mbak, Coba rada banter coba. Banter, Yo. banter. Semangat. Yo. Yang ini siapa? Dek. Heh? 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 Dalam? Heh? Apa nih? Apa nih? Kae lho. Heh? Dalam? Piye ta kowe iki lho? Lah kita kowe mah. Ya mong ki tanggunganmu kok iso mbok pasrahne aku. Oh, balik nadane alon-alon ae kono bingung kita ya. Oh, nadane koyo mak kowe ora bingung. Coba coba. Jenengan paring asma sinten, Dik? Yo. Heh? Oh, ketoke potensiune. Ketoke dope pedhot iki. Kupinge lho ngene konslet. Kamu namanya siapa, Dik? Nama saya, Ya. saya, Ya. saya, Kok saya gede yo? Namanya siapa? Nama saya Gentari. Pakai nada, pakai nada. Oh iya. Ya sing takon yo nganggo Ulangi. nada no. Ayo ayo Takon nganggo nada. nada. Aku juga kayak gitu. Yang ini Ayo. Siapa namanya, Dik? Nama saya Gak bisa. Gentari. Mas, Masih perawan atau sudah bersuami? Saya Ya. masih perawan. Senenganku. Kon kenalan kok malah golek kesenengane iki lho. Kowe malah Iku golek tak tapuk, kesempatan ya. lho kowe iki. Iki kon kenalan kok malah golek kesempatan. Iki cukup berkenalan tok Kenalan ae. tok. Lain-lain nanti Oh iya. Oh, di luar pondok. Di luar. Beda. Gak sido. Nah. Lah ngopo? Piye maksudnya iki lho? Enten bopok para ya. Yo, Geser Ya. yang sebelah Anda. Yo. Yang ini siapa namanya? Nama saya Eka, tak uget-uget. Geser. Lah kok mau cendak tok? Ngomong sitok tok iki lho. Kok dibedake karo kancane? Alamate ndi? Terus keluargane sapa wae kok Cilik ku tak takoni reno-reno bingung. Nyepelekne. Geser sebelah kirinya, Dik. Yang itu siapa namanya? Asik asik. Nama saya Dita Intawati. Apakah benar kamu dari Banyuwangi? Aha. Iya. Ah, cekak ya. Lah cekak wong dibethek sik. Lah wis mbok bethek ae. Yang geser. Ya. Yo. Cantik namanya siapa? Asik. Aku Mas Kampret. Namaku Suti. Pripun, Mas? Eh, kok nesu piye to? Kok nesu piye? Eh, Loh. aja nesu. Pri. Eh, aja nesu. Aja nesu lho Pri, Supri kene lho. Pri kene lho Pri. Oi, Supri Kampret. Pri. Apa? Omek kok kampret. Sampean yo salah inget kok ngene kok kampret iki lho. Oh, alah ngapunten ya, Mas. Nek model kene iki dudu kampret, Mbak. Soalnya mirip. Iki ngono mondol. Bener selindro lho. Oh iya. Pripun Mas Lemet? Komet kok lemet. Namanya siapa, Dik? Namaku Suci Ovita Dewi. Oke, besok-besok aja guyon model ngono ku. Enggak apa-apa. Ojo. Kenapa kamu kabur? Piye to? So. Ora apa-apa to. Engko nek diceluk komplit kan engko kan karo Mas Bayu. Eh Mas Bayu. Cedhuk Mas Bayu. Cedhuk Kan iso Tambah ngono. Suci. Sampun nggih, Mas. Eh, Isih sita lho. Pun, pun, pun. Isih sita. Eh Mas Bayu cedhuk Ayo. Pun nggih. Wes ya wes. Ndak trauma. Trauma. Yo malik melok, yo nyidam sari. Monggo. Nyuwun dipun bawani nyidam sari. Sapa sing kepareng bawa? Aku nyuwun tulung anu karo Mbak Dita Intawati sik. Nggih, Mbak Dita. Ayo. Monggo, dibawani, Mbak Dita. Mbak. Monggo nyidam sari. Monggo. Menika kula katuraken para penonton ingkang lumantar live streaming, tuwin sing kepareng lenggah dalu menika Mas Yuda. Nggih. Nggih. Ya Mbak, diaturke Mbak. Dawang bagus. Aku. Kowe sing dilem e kowe. Cedhuke. Lah. Ngono ae. Jening ati. Nano neno. Yo. Kaya ngene wong nandang asmara. Nano. Apa to awakku dhewe? Mas Yuda. Nggih. Mbak Dita niku piyai putri selirane panjenengan apa dudu kira-kira? Lah nek kula nggih nek kalih. Nggih. Lho, nyapa to hae-hae iki lho. Wis tak. Ora, nek Mbak Dita ki nek Piye, ngopo kuwi kok arep nesu? ngomong apa kowe iki lho, wong ditakoni karo Mas Bayu kan wajib pun jawab to. Ya engko tang mbok anu. Ora ora. Nek ndelok Mbak Dita ingkang lencir kuning merak ati menika nggih. Saestu nggih nek kula nggih cocok utawi nggih sarujuk menawi. Cara roman ning jero taman ngoten, panjenengan mlaku karo Mbak Dita terus mang tembangke apa nek panjenengan piyayi loro ngono ning taman ngono kae? Halah, nggih tetep lagune jumbuh kalian lagu punika. Pripun? Upama sliramu sekar melati, Hah? aku kumbang nyidam sari. Eh, Enak ya ta, nggih. jumbuh. Cak Komet, Nggih. upama panjenengan dadi bojone Mbak Dita, kuwi roman ning nggon taman mlaku wong loro digandeng tangane terus sampeyan nembang apa? Wah, kicomania. Wah, duh. Eh, kok Piye to kuwi? kicomania? Kok iso kicomania iki lho? Sing piye lagune iki lho? Kico, kico, kico mania. Langsung dangak to, Bos. Kicomania. Semangat lho maksudnya. Nyun sewu, Mas Bayu. Nggih. Menika tukang syuting betanane jenengan apa saking mriki? Saking Iki mriki. saking pondok. Beda-beda pi. Lah, ngapa ta? Apa? Tukang syuting nggen kula nika mboten enten lho sing kaosan anu. Lha niki ngangge jas. Nggih. Nggen kula nika nak jas-jasan paling gak naib, nek gak ngono MC. Pancen yo ning pondok Eh, kok. Ayo ya kudu disesuaikan. Ndak nggih, jumbuhke sasana. Yo, lanjut, Pak Dita. Rano rano. Dewa. Nggih, terus mriki Mas kirang kalih kerduse mriki mriki. Alah, Malah. kok ya lu pen men ya. Jawata. Nenoe. Welas sana mring mami. Mbak Dita iki cara buah, buah apa, Mas Yuda? Mbak Dita menika umpami buah nggih paling boten menika nggih apel Malang. Wah, apel Malang. Gilap wijo pecah biak ngoten iki kumut-kumut ngoten. Nggih. Nyegeri. Nyegeri. Heeh. Lah, Nek ayu, ayu tengenku pas ayu ki. Apa? Ayu, Nggih. nek ayu menika nek saking pamawas kula kados buah semangka tanpa biji. Weh. Pecah biak ngono ke banyune sekotos kotos kotos. Mas Komet. Nggih, kelemet. Eh, nek gentari kuwi nek cara buah apa, Mas? Niku mboten buah ta, Mas? Lah apa? Lah apa? Apem. Kok iso apem iki lho? Kok adoh men mlayune. Iki khusus buah. Buah Apa ta? buahe wis entek? Duren. Wah, duren. Duren ketinggalan njaba niku lincip-lincip ning asline jero daginge loweki. Wah. Misalkan kula niki generasi Gen Z, Mas Bayu. Nggih, ha. Bercinta dengan Mbak Dita Intawati. Nggih. Kula mesti ngomong ngoten, "Mbak Pripun? Dita, Pripun, Mas? kamu punya uang 2000 ya?" Punya. Ah, buat anu itu loh, markir hatiku ke hatimu. Wah. Ah, ngono lho, Mas. Kene generasi Aku muda. ya iso. Mbak Dita, Pripun, Mas? kamu punya rumah. Punya dong. Aku punya tangga. Bagaimana kalau kita berumah tangga? Lah. Ngono kuwi. Ayo, pengen. Ayo pri, ayo pri. Wah, tafuk. Ayo. Mbak Dita, kamu punya rumah? Lho wis Ya, lho. duwe to, piye to, Mas? Aku Wis lho, mau. Ditakokne kok menang. Kupinge ora krungu to ki mau lagi Mbak Dita. Kuping bosok ya ngono ya. Kamu punya leng? Apa tikus wae menungso kok ngeleng iki lho? Rumah Lah samu. mungkin apa yang ngerayu? Ya pun monggo ayo, ayo. Kalau boleh tahu bapakmu penjual pentol ya? Ora i, Mas. Loh, gak toh? Gak. Ah, salah. Berarti salah. Ora Dita iki. Wah, lah kita sing ndi? Dita sing bocah sing rambutnya keriting lho. Oh, dudu kita iki. Dita ndolopo. Yo lanjut, Mbak Dita. Yo. Besok kapan katekan Nenoe. Jejer lan wong bagus. Lanjut. Ranorane. Yo. Umpamana nakoda tanpa prau. Jajal. Eh? Roh aku. Sasat sarang. Artine kok Banyuwangi. Ayo. Eh. Ing Jaladri. Ing Jaladri. Ayo. Jaladri, ayo. Nyidam Ayo, Dek. sari. Yuk. Monggo langgame nyuwun tulung Mbak Eka Prihatiningsih. Monggo. Ya Mbak, diaturke. Monggo. Yo. Kae. Tendangane Gonggo Mino dijogeti gentenan. Mas Yuda karo Mas Komet. Nggih. Monggo Mas Yuda riyin. Yo. Aku kang bakal Awak-awak. Inang karo ngilo. Ayo. Bablas tembang kangen. Monggo. Yo gentari. Nggih. Sing joget gentenan, ayo. Mas Yuda sik. Nggih. Udan grimis ra umis-umis, banyu kang tumetes. Awas. Hop. Ya. Wong sing tak tresnani tega ninggalake aku. Suwung jroning Mumbul. yen ora ana. jare wong budaya. Ngono jare wong irama. Lho, pancen ke budaya. Budayamu Iki wis- ki lho nggon ndi? Iki jelas-jelas sabotase to, Mas. Kok iso sabotase? Mosok kene kuno e lali. Coba, coba, coba. Nyatane aku ya penak lho. Ayo gentari coba. Wah, Contoh, ya, nggih. wang yo coba. Ayo, ya kan. Wah. Wayah Ngerti. udan grimis ra wis wis banyu kang Awas. tetes tetes nangis. Oh, Enak. jengglenge pas iki itu hadiah 50 iki Nggih, mau suwun enten titipan. suwun. Matur suwun menak pas. Ayo, coba. Ayo. Wayah wengi ayo. Udan grimis ra wis wis banyu kang tetes tetes nangis. Nah, Alah alah kedisikan. Aku kecepetan nih, Mas. Para ngenteni, baleni neh. Ayo. Coba, coba. Ya. Kak Yuda sik contoni pisan kan. Nggih, contoni. Pas jenggleng mumbul, ayo. Nggih. Ya kan. Wayah wengi udan grimis ra wis wis banyu kang tetes tetes nangis. Nah, ngono lho. Penak. Ya, niki itu jatah 50 Mas Yuda. Eh, gandeng suwun pas. Nggih, Mas, nggih. malah kok banjir terus. Wis roro 50. Ya, yo Cak Komet dipaske, yo yo yo. Ya kan. Wayah. Wayah wengi udan grimis ra wis wis banyu kang Dalah, dalah. Oh, nah. Alah, alah. Wis pas kuwi. Pas. Iki dite ya pas entek. Nggih. Alah kere. Lah ora mau-mau kok ya. Mau-maune nyapa? Ora Iya. mbok pasne. Kudune mau-mau. Oke. Niku peparing saking Pak No Kulit. Weh, Pak No Kulit. Menika Mbah No Kulit Petung Rejo Nguntara Nadi ngersakaken pepeling tiket swarga kalian wohe ngaren. Oh nggih. Kagem ultah 100 tahun Pondok Gontor. Oh nggih. Matur sembah nuwun menika dipun paringi tali asih 100.000 rupiah. Nggih. Sadurunge kula ngaturaken tiket swarga, kula badhe ngaturaken selawat badar langkung rumiyin. Selawat badar, heeh. Sapa yo? Kula nyuwun kalian Pak Giarto. Monggo. Yo. Oke. Menika kula kintunaken para kadang-kadang santri sedayanipun. Oh nggih. Yo Cok, diaturke selawat badar. Monggo. Monggo Pak Gi. Anu, yo. Salatullah salamullah ala Toha Rasulillah Salatullah salamullah ala Yuk. Yasin Habibillah. Alale, alale. Alalale. Yo. Lagi. Manungsa elinga ana donya mung sedhela mula dilaleno agama panira. Salatullah, salamullah ala Toha Rasulillah. Cak Yuda, Cak Komet. Nggih, Mas Bayu. Sawetawis atur panglipur mangke dipun lajengaken wonten Pathet Sanga.